Ya. Duh wong ayu. Biyen pas ning galeke Gandrung Nandasari ya. Sewengi berguyung. Pepujane ati. Bareng nyore, bareng Aldi Nyuwara kancane jegok. Pancen kecamutane ku iri kok, Pak. Pripun? Iri. Iri pripun? Mergo ora tau ora sida sedhe Gandrung aku. Nah iya, kita nyalong sampean iki nyalong Nyuwara kae lho dadi terus dijegoki. Kayak sing niku sinten sing gila niku lagi ngoten. Isiran Gandrung kula nek ra sida. Oh ngono ta? Mergo sirahe kumet. Bola. Dituthuk sisan mawon. Engko Gilang yo kan Gandrung sampean. Iya kapan-kapan. Yo, lanjut. Kaya ngene wong kang nandang Kakean. wong nandang asmara. Piye to? Tangane, Mbak. Tangane piye? Ngene. Heeh. Ngene. Ya cedrek kok. Lah wong lanang Gandrung wong wedok kok basa ya ora penak. Wong ayu. Dawuh Kang Mas. Terus piye? Mung waduh kok. Guru-guru wong ayu, sapa Kang Mas? Waduh. Boten biasa ngoten niku, Pak. Terus nggih. Toprak kula toprak ra payu iki mergo wong ayu. Dalem Kang Mas. Waduh. Pun Pak, boten siap. Terus Apa mung awakku dhewe. ngene lho Le. Duh, Nimas wis karaning pun kaku sawangen langit kae. Kae ana lintang lan rembulan. Tresnaku rumangsaku sundul yati. Tresnaku marang sliramu ibarate kaya dene ngono coba ta. Kaya nang ya apa? Ya. Duh Nimas. Apa? Duh Nimas. Dadi ketoprak sewengi dulu. Apa janing ati Heeh, terus. coba to ngurus sawi. Kae ono sama ning langit kae ono. Heeh. Langit ora ketok. Diketok-ketok nih. Sing wedok kok ngentahi terus iki piye digandrung kok ngentahi. Lah boten ketok tenan lho, Pak. Digandrung kok omong wae to Mbak sampeyan iki jan. Ono lintang Enak. diumpamakne ngono bolong. Wis saiki terus e bolong nglintang yo enek kok bolong. Duh dewa Langkai kira. Jawata Oh, gendi Mbak Krisna Gandrung Mas Aldi. Nenoe tangan kiwa nyekel mik Mbak Krisna. Tangan tengen jawil janggut. Iya, kuwi jangan Aldi. Lah yo. Dan kuwi sih suci tenan kok. Suci. Kanggane sak kelas. Wah, suci. Ya, lanjut. Besok kapan katakan jejer lan wong bagus ganti Mas Aldi. Nano nano umpama
padha tanpa prau tanpa prau sasat sarah ing Jaladri. Sarah ki regetan Sampah. kaya sampah ning laut kumumpal-kumpal ora sasat darat ing Jaladri. Sesat sarah. Sasat sarah ing Jaladri. sasat sarah ing Jaladri. Terus idam sari tepuk tangan matur nuwun untuk Mas Aldi. Wis lenggah meneh. Iki Mas Gunawan ya rawuh guru pedalangan. Matur nuwun rawuhipun. Iya Du, juga neh Du. Yo, yo. Kiri Du. Ya, duitku tak karep kuat lu iki. Kepiye iki? Nenenge mung kuwi kok wis panganan sak entek-enteke. Ya. Agek kepiye rek ngono kuwi iki? Wis joget to Du. Engko di langgamke sing kedua di jaipongke. Ya, mumpung ki cingik isih kepareng lenggah. Saka ndi to cingik iki? Saka Lampung, wah Lampung enak pengendang jaipong apik kaya ngono. Iya. Yo, monggo. Nano, yo.
Ya, digo pelaku ngono kuwi. Luar biasa ini cara seragenan tenan ini. Nggih. Heeh. Bar ngidam sare terus diingkokke neng anu apa ku jenenge? Uyuh. Guyung. Heeh. Yo, lanjut. Bapak